lawan cinarita kakenali sungalah Dewi Aisyah ingat saat jalan peranahi lan sinebut ing wayang siap dulu kok direjalani dok lagi re indamu aku ngaji Quran malam-malam dada sakit siap dulu kok direjalani pagatapun kenging supek lan bungos kitab fikih mari ulama abdi wapa wastanipun ukelkan dalagetenaya oke elapun kakasiwi deneng sawas tanto sandei malikun nesabe semua putra ningalingkan bangsa masuk ingkang eninu lan sya'atung qadir rasa ingat satung ngadis nabi kang sinanir segulama singabu kode pastani karwan saking Muhammad anda besan membakilan lawan mali saking Abu Gonaim nenggekkan asta lawan saking Abu Qasim kang kaputra dening Ahmad karyo iku pengurusan muwasrika lan awadi madam sapa sorofi wanahu aradlan kitab qafiyah memantek lawan ma'ani pada lawan ilmuku dening wasta ne gurune bisa sejarah Yahya putri yang bangsa tapridingkan linu lana malik lumabat sahabat mari ingzatul marifin Abdul Khairat Kamwasta putra Dewi muslim bangsa gadis palingan Syabdul Qadir jalani oleh ilmu tarikh posing ribu lawan ilmu tata lama kalau Syabdul Qadir jalani angalap yoko punika saking astane ingkang katimah qadi Abu Said Maruf Mahsuri ingkang linu lana se'adul qadir jalan ingam mengazikum mendengi zaman yang paraya ingkang eling-eling kabeh luwah kang karomat lan sami maripat sedaya kinonan sampun tanana ingkang kalintang makan nafsatul qadir linanggung saking sesama ingarangi ngaji kabeh wala sing wala makang sami kinonan sadaya pansami kantun panganinya nekan dapan den Syabdul Qadir wonten kang ngurusangan Imam Rafi wastane punika minang kasirah ing sekulama Imam Rafi panasampun mantuk ing karomatullah. Jadi orang ceritakeun saeutik ieu. Jadi Imam Rafi ya pamimpinna para alim ulama anu aya di negara Baghdad. Geus kitu imam berkata pupus daya umur. Jadi orang-orang desa Baghdad bingung teu
hasil berkeputusan ternyata terpilihlah Tuan Syabdul Qadir Jalani anu jadi geganti imam prodi sabab anjeun nama linanggung saking sesama beda jeung anu sedih mangkana wong alim-alim kang nglungguh ing panyebangkeun sadaya micarok kabeh doa kang para ulama anu larik kang perkemenan kageganan tenipun punam sampun para piusto tananai kang pergi minangka geganan tenan Rapelung gemung Syabdul Qadir Jalani dinanggung saking sesama ning pale kang agung kang luhung ing praja badan makana Syabdul Qadir wis kinunakeun tanana ing salungguh hegurune angling batasah maka sakunging sudra kang suki-suki samiasung harta minangka pebea para piana masjid madrasah kinariya pamurukan wong akeh maka ustaz sampun wong ngaji katong ing madrasah sampun gumuruh wong ngaji Quran kita barakah Syabdul Qadir lamuruk ing wong satonya ing waktu punika nenggih kaliyan salam wincal panca atus kalindarsa wan selangkungipun makakang ngomong Syabdul Qadir Jalani nalika yang tangga kalandei dados kegenan tema momrek kalian Syabdul Qadir Jalani masa kang umur sekat layan sata kuasa akatong kang ngunjungi anak kene ing madrasah ulama lan para soleh sadar penanggung ingkang karamat akeh perlanjung ing si Abdul Qadir Jalani kalau Syabdul Qadir Jalani angalapadha hamba biwastane kang sunaken Allah wonten dening kahormat ing Syabdul Qadir masul tanpa yen cinandaka nyaritakeun Tuan Syabdul Qadir Jalani mah karomah teka masur geus mah kamasur tanpa yen cinandaka teu meunang dilorok pentingnya nama jadi Tuan Syabdul Qadir Jalani karomahna kang maskurnya karomahna Tuan Syabdul Qadir kang maskur jadi nepi ka poe kiamat karomahna mudah-mudahan karomahna Tuan Syabdul Qadir urang sing disehatkeun badan urang sing dipanjangkeun umur urang mudah-mudahan sakur pamaksud urang dikabul ku Allah kalau karomahna Tuan Syabdul Qadir Jalani amin ya